Ya do ngadeg mangane kademen. Ha iya. Ya, matur nuwun. Ya. Lereng ora ketang sawetara wektu, Nduk. Ya. Ngatur ke apa wigatine ya, Mak ya. Bengi iki kepareng awake dhewe sak kanca wae jan ditimbali sowan mrene. Ya. Ada-ada saka Gunung Kidul ya, Mak ya. Jaiponge kon ngunggahke truk. Ayo, ora apa-apa kok ya. Jaiponge kon ngunggahke. Iki volumene apa barange kon ngunggahke neng truk. Iya. Nek wonge wis ora iso munggah tetanggane adem kok ya. Iya. Iya ya, Mak ya. Ah munggah-munggah engko tekan gunung. Ah iya. Iya. Ngaturke kula nuwun, Nduk. Ya, Mak ya. Ana ing ngendi? Ngaturaken kula nuwun wonten ngarsanipun para warga ing laladan dusun Semimpen, Nduk. Ya. Ana ing Desa Ketundan, Kecamatan Pakis, Kabupaten Magelang. Ya, Mak ya ya. Iki dalam rangka apa, Mak? Dalam rangka tasyakuran pembangunan Masjid Al-Hidayah dan juga tasyakuran pembangunan Musola Al-Royan wonten ing dusun Gondang. Ya. Uga ingkang pungkasan tasyakuran musola ya kuwi musola Al-Ikhlas ingkang mapan ana ing dusun Bangsari. Ya, Mak ya.
bengi iki nek sejatine acarane linimbali awake dhewe iki uga nganggo peresmian, Nduk. Iya. Nanging peresmiane nenggo penjane Al Mukarram Gus Muafik ingkang durung maringi kabar ana ngersane para warga masyarakat ing Sumimpen kene sesuk apa panjenengane le lodang wektune. Oh lah iya Mak ya. Iki nalika semono panitia rawuh ning gubuke awake dhewe iki ya mung lagi ngedilke nanging ora langsung maringi tanggal pira terus dinane dina apa malem apa nalika semono aku urung diparingi cecala. Iya. Iki awake dhewe tanggal 28 iki didadak, Nduk. Oh iya ora apa-apa ya Mak ya. Sangka gedrenge para warga masyarakat anggone kepengin padha kumpul manunggal tunggalan dadi siji. Wah, wargane tertib, Nduk. Iya. Wiwit aku tekan parkiran mau mlaku rene wis ana among tamune. Wah, jan luar biasa tenan. Iya. Kanca-kancaan selaras sing sepirangan derajate gedibal ki nang kene kaya piyayi. Oh lah iya. Oh ngawur kowe. Ayo cara gampange ngono kuwi mergo warga masyarakat kene iki wah nek karo pendatang kaya aku kaya kanca-kanca Astor laras iki gambiyake luar biasa. Iya Mak matur nuwun. Teges umpama dolan mrene iki jenak. Wah iya. Aku nggawa asisten iki mbok menawa kecantol piyai kene. Wah iya. Kecantol klambine terus suwek ngono lho tegese iki. Iya Mak ya. Ngaturke matur nuwun. Sartane melu ndedonga ya Nduk ya. Piye Mak? Iki awit wis kaleksanan tasyakuran sartane ya wis kaleksanan anggone ngeleksanani pembangunan Masjid Al Hidayah ingkang mapan ning dusun Semimpen ya kelawan musala Al Royan ingkang mapan ning dusun Gondang apa dene musala Al Ikhlas ingkang mapan ning dusun Bangsari. Muga-muga iso dadi sarana papan manembah para warga masyarakat ing Sumimpen sakiwa tengene anggone tansah nyaketke diri ana ngarsaning Gusti ya nduk satemah bisa pinanggya kelawan jati dirine. Allahumma amin Mak. Iya. Matur nuwun luar biasa. Mawake dhewe lagi teka ning transit wis para bapak-bapak, para panitia, para kadang muda-mudi Karang Taruna. Wah. Ya apa kowe? Elok nduk kene Karang Tarunane kene iki elok Sebabe wah nganggo seragam kabeh. iya. Terus ya terstruktur dengan begitu rapinya. Heeh Mak ya. Iki ya nganggo video shooting saka kene kok nduk. Oh lah iya. Channel-e napa Mas? Channel YouTube video shooting kene apa? Lintang Studio. Oh iya. Kuwi di-subscribe. Nggon aku barang iki di-subscribe. Nyubscribe pisan bae, engko di-subscribe pindho, dadi ra sida subscribe. Ah iya Mak ya. Uga nderek ndedonga ya, Nduk. Piye? Iki warga masyarakat nglumpukke dana kanggo sedekah, Nduk. Iya. Iki ora mung kanggo seneng-seneng ning bengi iki pancen diniati padha kumpul manunggal dadi siji iki kinarya tirakat. Muga-muga anggone mbangun Masjid Al Hidayah ana ing Semimpen iki iso dadi sarana cakete warga masyarakat ana ing Semimpen, Desa Ketundan, Kecamatan Pakis, Kabupaten Magelang iki luwih caket ana ngarsaning Gusti. Amin Mak ya. Merga nuwun sewu. Titah utawa seorang hamba utawa umating Gusti iki nek caket karo Gustine, cedhak karo Gusti Allah kuwi apa-apa digampangke, Nduk. Iya. Merga ora adoh saka pangayomaning Gusti ngarya loka. Iya. Ibarate cara gampange wayang iki wis. Wayang iki sing nuwun sewu iki ora kok teges bedak-bedake, ora kok teges madak-madakke agama karo budaya kuwi babar pisan ora. Nanging cara dene wayang iki sing cerak karo dalange utawa menungsa sing caket karo Gustine, wayang iki sing cerak karo dalange ya mung iso diobahke karo dalange. Iya. Coba simingan sing pojok kono kae utawa sing pojok kono kae. Buta ngiwonengen ki adat saben mergo adoh saka dalange kala mangsane sok karo ana bocah cilik buta kae dienggo dolanan. Tegese apa? Menungsa iki nek caket karo Gustine kuwi ora sengara arep diganggu, ora sengara arep
digodha karo sak pepadane kuwi angel. Iya, Merga nek ora saka panguwasaning Gusti utawa nuwun sewu panguwasane dalang kuwi ora bakal iso mlaku, Nduk. bener Mak ya. Iya, ning pancen Gusti iki welas asih, Gusti kuwi Rahman Rahim. Welas kuwi tegese Gusti maringi urip senajan ta ana titah sing ora manembah ana ngarsane, Gusti uga ngasihi marang titah ingkang manembah ana ngarsaning Gusti, Nduk. Iya, kuwi luar biasa. Luar biasa. Mula kanca-kanca ki diwelasi karo Gusti, Nduk. Oh iya. Diasihi. Urung. Sesuk sementara tak asihi sithik nek le diasihi karo Gusti ya kuwi alon-alon kuwi ora iso diukur nganggo apa penyawanging menungsa, Nduk. Oh lah iya Mak ya. Luar biasa ning atase iki peresmian masjid teko nanggap wayang gelar kelir. Dicepaki gamelan rong pangkon komplit sound sistem apike kaya ngene ya Mak ya. Iki nek sabene peresmian masjid kuwi ya pancen senajan to sesuk dileksanane pengajian panjenengane Gus Muafik nanging iki ya panjenengane warga masyarakat ana ning semimpen iki ora lali karo budayane. Ya, Wayang iki sing biyen dadi sarana ngenalke sartane nyebar luaske agama Islam ana ing tanah Jawa. bener Mak ya. Mula aku nek ana sing nyelekop ana sing nyangkem nek gamelan karo wayang kuwi diarani musyrik aku rada ora trima. Oh lah iya. Mergo nuwun sewu, wayang iki lho, wayang iki karyane leluhur dienggo nyebarke agama Islam. Iya. Zaman semono ning Masjid Demak kuwi zaman semono urung ana penganut agama Islam malah mung lagi sithik, Nduk. Iya. Tumuli panjenengane Kanjeng Sunan Kalijaga iki miturut buku sing tak waca. Iya. Miturut sumber tuture para pini sepuh uga buku sing tak sinau, Buku kok butuh. buku sing tak sinau. Iya. Panjenengane Kanjeng Sunan Kalijaga ki nganggit wayang. Jaman biyen wayang kuwi bentuke ora kaya ngene iki. Iya. Dianggit supayane wayang kuwi aja ngasih padha bentuke karo menungsa. Merga ning syariat Islam patung kuwi ora kena digawe merga nalikane jaman Nabi biyen patung kuwi kinarya sesembahan, berhala-berhala kuwi disembah, dianggep nek kuwi Tuhan. Iya. Mula wayang kuwi dibentuk digawe kaya ngene. Iya Mak ya. Apa nek jamak lumrahe ana menungsa kok bentukane kaya ngene iki nek bayangno wae. Ana Janaka kae jare satriya bagus nek dilogika wong bentukane kaya Janaka kae baguse saka ngendi? Ana wong kok bokonge bunder kaya ngono kuwi. Iya Mak ya. Kuwi merga wis dianggit karo para leluhur dienggo nyebarke agama Islam. Iya. Nalika semono sing dosowan ning Masjid Demak ora ana. Iya. Tumuli panjenengane Kanjeng Sunan Kalijaga nganake pertunjukan wayang sak anane, Nduk. Iya Mak ya. Mbahane Kanjeng Sunan natah wayang pira ngono jumlahe 5 nek ora 7 jaman semono. Iya. Miturut buku sing tak waca. Terus panjenengane yasa kendang, yasa kempul siji karo kethuk ditabuh. Lah, kawula masyarakat Demak do penasaran merga krungu iki ana rame-rame apa. Nuwun sewu niki enten apa Kanjeng Sunan? Nuwun sewu niki enten pagelaran wayang. Nuwun sewu napa kula badhe mriksani nonton ningali menika menapa dipun kewarengaken. Monggo ning wonten syarate. Lah syarate apa? Syarate ndelok wayang kudu ngucap 2 kalimat syahadat ya kuwi engko ora kejaba mlebu Islam lagi dikewarengake nonton pagelaran wayang. Oh ngono Mak ya. Dadi wayang kuwi filosofine nyambunge ning Islam kuwi luar biasa. Dadi nek wong sing nyangkem wayang karo gamelan musyrik ndasmu kuwi aku ya ngono. Iya Mak ya. Sabar ora kena muring-muring aku sok gedhing. Wong mengarep padha-padha le golek pangan ki mbok ya wis ora sah. Ha iya ta? Iya. Iki ya kirim pandonga. Iya. Sartane anggone awake dhewe bakal kirim pandonga iki ingkang keduka sak mengko muga-muga iso menggugah semangate para warga masyarakat anggone nyaket marang ngersaning Gusti uga anggone ngandeli nggone padha ngibadah ya Nduk. Iya. Kirim Fatihah sithik iki kanggo simbah cikal bakal pepunden ana ing dusun semimpen kene. Sapa Mak? Panjenengane simbah Kiai Simpen kalian penjapun simbah Nyai Simpen. Ya. Kunjuk wonten ngersanipun yang cikal bakal kalih wonten ing dusun semimpen. Penjapun simbah Kiai Simpen kalian Nyai Simpen Al-Fatihah.
Amin amin. Matur nuwun kalodhangan wektune. Iya, Mak, ya. Yo. Iki ngaturke salam-salam sithik, Nduk. Iya, Kanggo warga masyarakat. Wah, tumplek-plek padha makam paleneng kene padha lenggah kabeh. Dasare tertib, Nduk. iya, Mak, ya. Sedaya warga masyarakat dusun Semimpen, Desa Ketundan, Pakis, Magelang ngaturaken sugeng dalu sugeng mriksani. Mbok bilih nuwun sewu mboten saged mriksani langsung rawuh wonten mriki, mriksani wonten dalemipun piyambak mawi live streaming. Wong jaman saiki iki jaman teknologi. Iya, Mak, ya. Ngono wis gampang arep telepon iki. Wah, jaman biyen ki arep apa jenenge komunikasi karo wong desa iki dadak nulis layang terus ning kantor pos. Jaman saiki ora ana barang gepenge kaya ngene kok iso jedul rai menungso ki apa ora. Nek ora tenaga gaib ora iso. Lah iya, Mak, ya. Ngaturke salam uga kanggo keluarga besar Mansatu Gunung Kidul. Ya tak blakake wae iki aku wis seminggu iki izin. Iya. Pijen kok bangga. Lah izin kae aku ki ora mung nganggur kaya ora mung bolos, ora mung ning omah kaya izin tertulis aja ban-ban padha ki damen-damen wae ora. Iya. Anggepe. Ngaturke salam uga kanggo paguyuban Mandakiyun, Nduk. Iya, Mak. Uga kanggo pamirsa live streaming YouTube Lintang Studio karo sing subscriber-e 115.000 kuwi channelku kuwi. Iya. Umo. Ora kok le umum. Iya. Matur nuwun uga penjane Pak Kadus sing daleme mau kinarya transit. Penjabun sapa, Mak? Penjane Pak Suwata wae. Awake dhewe tekan kono aku tekan kono mau langsung digrubuk ibu-ibu nom kabeh. Ha iku dadi piye to ki aku. Nek aku nek hawa adem ki terus ora iso apa-apa ya begitu. Ayo to. Iya, Mak, ya. Aku ki saka ngomahi ngantuk-antuk begitu tekan transit kok. Wah kok semangat iki. Iya, Mak, ya. Bungkus nganti kaya gablokan ragat. Efisiensi sih. Iya, Mak. Nepungke para sinden dikenalke nang ngersane warga masyarakat supayane padha mriksa, Nduk. Iya. Ingkang ngiring kene iki ngendi kene iki? Lor nggih, kene iki lor wetan dengkulmu. Iring lor kaya sing cerak kotak wis ngono wae ben aku ora bingung. Nggih, diasta anu kagungane diasta, Mbak, kagungane, Mbak. Nek saged diasta, nek saged diasta. Ora celemongan iki peresmian masjid ngono. Diasta, Mbak. Oh iki kayake piyai kene kok, Nduk. Iya. Saben aku mayang ning daerah Magelang ki penjane mesti nderekke, ayo to. Dadi terus tak jak rono-rono kuwi. Iya, Mak, ya. Kecandal piyai kene. Sajake. Iya. Ditepangke. Sugeng dalu, Nduk. Sugeng dalu. Nggih. Derek pitepangan kula Anggi. Asmanipun Mbak Anggi. Anggi. Nggih, kompletipun Anggi Widyawati. Ngono kuwi nek sinden-sinden iki tak jaluk nek ngenalke jeneng ki mbok ya sing komplit, wong mie ayam wae komplit mosok jenengmu ora ya. Iya. Pi dalem saking pundi, Mbak? Kula saking Gunung Kidul. Oh, saking Gunung Kidul. Nggih. Senes Mertoyudan no? Dereng. Oh, nggih, dereng. Dereng. Oh, nggih. Nggih. OTW. Aduh. Gunung Kidulipun pundi, Mbak? Ya OTW sesuk ora wurung aku ya tok sambat kok. Iya. Gratis toh. Gratis. Karo kanca ki ora gagas apa-apa kok ya. Gunung Kidulipun pundi, Mbak? Jalan Baron Semanu. Oh, Jalan Baron Semanu. Nggih. Daleme teng tengah Jalan Baron niku napa teng Anu pinggire. oh pinggir jalan? Nggih. Wah, nggih. Nggih. Sampun lulus menapa sampun kuliah napa tesih sekolah napa sampun lulus? Pun mboten sekolah. Oh, mun mboten sekolah. Nggih. Jenjang saderengipun mriku tesih sekolah nggih. Dalem? Jenjang saderenge niki, berarti nek niki ampun mboten sekolah. Nggih. Berarti saderenge nggih sekolah to panjenengan? Nggih sekolah. Wonten pundi? Wonten sekolahan. Oh, elek iki. Lambene elek iki. Lah nggih to, mosok teng Sabin. Iya. Ora maksude le sekolahnya neng institut apa neng universitas apa neng UGD apa neng UGM apa neng
UGD iki apa? UGD kuwi Universitas Guru Durna. Oh. Nggih, matur nuwun. Kae sing demung apa kae kok kalung tas kae? Wis arep bali mau piye? Iya. Sisih tengene, Mbak. Wah, iki cetha. Sugeng dalu. Sugeng dalu neng sapa? Sugeng dalu tok. Sugeng dalu nggih. Sapa? Sinten, Mbak? Sugeng dalu teng sinten? Nggih jenengan to. Kula niki sinten? Lah sinten? Nggih, sugeng dalu, Mbak. Paring asma sinten, Mbak? Nggih, nek tepang nami kula Niken Asia. Wah, nggih. Pidalem saking Saking Semin Gunung Kidul. Semen Gunung Kidul, nggih, Mbak, Semen Gunung Kidul. Status sampun kagungan garwa menapa? Dereng. Oh, dereng. Tesih perawan berarti nggih. Mboten. Lho. Iki piye to iki? Urung duwe bojone wis ora perawan. Positif, Mak, positif. Oh, nggih. Aku Cubriyo ki aja-aja kek wis duwe anak iki. Sampun. Sampun, wah larak tenan to. Engkang Putra sampun takon bapa wonten pundi? Ngawur. Kuwi maune ana sing mengku ya, Mak. Oh, ana sing mengku to, tak kira nek. Oh, iya. Tak kira nek terus ana lakon Pandu takon bapa. Danu takon bapa. Nggih. Pun nyuwun papa baru ya. Nggih. Oh, ngapure. Dewa serane kok anggepe ora. Nggih. Nggih, Mbak Niken. Mbak Nik kompletipun sinten, Mbak? Niken Asia. Oh, nggih. Mbak Niken Asia putra saking bapak sinten kaliyan ibu sinten? Bu Asih. Bu Asih. Ingkang rama? Pak Toto. Nggih. Oh, Bu Asih karo Pak Toto. Iya, Mak. Kuwi penjane Mbak Niken ki duwe anu, Nduk. Apa? Restoran. Oh iya. Aku sok kaya kerep didolanke kon rono kon. Rene dolarene aku ya gandeng aku ngeleh ayo to. Pikirku nek digratisi aku wis entek 2 piring kae aku arep bali. Wis ya Mbak matur nuwun banget lho aku. Sik notane. Lah bakul kok. Jebule bakul aku ngakon dolan kok ya lah nek ngakon tuku rene yo dagang aku tukunen ngono sisane aku ya karuane wis ngudit kok ya. Iya. Matur nuwun. Nggih, tengene Mbak, tengene sinten? Nggih. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu sinten? Sugeng dalu teng sinten? Sing jangkep to nek sing ngomong ki misale aku Pak Ibu ngono sugeng dalu Pak Ibu ngono misale. Adem e. Lah pripun? Adem. Mbok rene tak rangkul. Aduh. Sugeng dalu ki, Mbak. Paring asma sinten? Yanti. Kompletipun? Marwiyanti. Mbak Marwiyanti. Marwiyanti, hae Marwiyanti. Nggih. Mbak Marwiyanti dalemipun saking pundi? Panggang Gunung Kidul. Kula nate mireng jeneng Panggang Lipura nika sanes? Sanes. Oh, sanes. Nika Bantul, Mas. Wah, nggih. Iya. Panggang Gunung Kidul nggih. Sampun kagungan garwa menapa tasih sekolah, Mbak? Sampun. Sampun napa? Sampun rabi. Sampun rabi. Nggih, nderek mangayu bagya. Nggih, wis aku nek arep kuwi ora wani takono kae kok. Malati ya. Iya. Sing tengene, Mbak, sinten, Mbak? Wah, iki kok koyoke wah, ora karo-karuan. Nggih, sugeng dalu. Sik kok kaya atos iki suarane iki. Sugeng dalu ning sapa maksudmu iki? Jenengan iku? Aku ta? Nggih. Oh, nggih, sugeng dalu, nggih, Mbak. Nggih. Mbok yo engko sik to. Sowan ning semimpen ki mbok yo sing gambyak ngetokno gambyake kaya Mbak Anggi mah. Inci sugeng dalu ngono. Nggih, sugeng dalu. Men ngene wae wong ya padha kok. Karepmu lah. Paling asma sinten, Mbak? Via.
Kompletipun Alfiana Saputri. kok iki nggih. Pitalam saking pundi, Mbak? Patuk. Oh, nggih. Patuk Gunung Kidul, Mas. Nggih. Nggih. Pathukipun pundi? Kepil Putat Patuk Gunung Kidul, Mas. Oh, kepil putat pathukipun ngendi? Kepil Putat Patuk Gunung Kidul, Mas. Oh, nggih. Oh, alah sing omahe pinggir dalan gedhe kae to. Lah nggih niku. Omahe kena pelebaran jalan. Ya lowong, Mas, kena tuku mobil. Weh, Bapakku maksudnya itu aku. ah iya. Pun kagungan garwa napa tasih sekolah? Sampun. Sampun apa? Pun lulus le sekolah. Pun lulus. Pun Nggih. kagungan garwa? Nggih sampun menikah. Oh nggih, alhamdulillah. Nggih mah medeni kok iki, Nduk. Ganti. Lah ngopo to? Nguyur apa to? Wis ora aku nek karo kowe Ora tekon anak. Ora tekon anak. Nggih, pun kagungan putra napa derek? Sampun. Oh nggih. Pinten? Setunggal. Kersa kula ajeng nambah napa pripun? Nggih ngejang nggih ajeng tambah no. Oh, nggih. Nggih nika mbarep kula. Oh nika ta? Nggih. Oh lah. Anu nangis wau Mas, pengen melu. Ya saya ayo nang. Mula kok porem. Paring asma sinten, Mbak? Derek tepang nami kula Yoga. Mbak Yoga sik iki koyoke bojone sing tau mayang ning yo ning Magelang kene ning daerah Candi Mulya. Ya ta, bojone iki ning ora karo bojone ora entuk ora diwarengake udut. Heeh. Zaman wayangane ning Candi Mulya sing demung kae nabuh karo lagi posisi ngempak ngene iki bojone astagfirullah. Terus begitu medun ki Mbak Yoga ki lagi ya biasane rak Mbak Yoga karo Pak Moko ki rak akur garwane kuwi. Medun tasih dicangkengke sing Agung. Begitu medun tasih arep dijaluk kuwi terus nyat lunga ngono kuwi karo muni ben dipuas-puaske. Mbak Yoga kuwi. Nggih mboten. Nggih. Pidalem saking pundi, Mbak? Magelang. Magelangipun? Mertoyudan. Oh, serake Mbak Anggi to, enggak? Gusti. Nggih. Tangga ta sikuling. Benjang dadi Nggih. tangki nggih. Nek ngono sesuk rewang sampean, Mbak? Nggih. Seminggu. Nggih, ulang nggih. Sampun kagungan putra, garwane cetha sing demung. Sampun. Oh nggih. Pinten, Mbak? Ngapunten iki arepa privasi ning iki perlu, soalnya iki kok Kathah. ben bayare iki cukup kanggo nyukupi kang putra. Kathah, Mas. Mbarep kabeh monggo. Sik telu mbarep. Wah. Lama. Piye, jas ta? Nggih. Lambemu ora. Nggih. Ingkang pojok menika sinten, Bu? Nggih. Sugeng dalu Nak Nggih. Yusuf. Nggih sugeng dalu Ibu. Wah iki piyai sepuh, Nduk. Iya, hati-hati nek iki tok guyone kowe engko kemalat. Iya. Malati. Malati. Dasare pasang lalat kok nek ora pasang lalat ya ora malati. Iya. Mboten palat kok dipasang-pasang. Paring asma sinten Ibu? Kula Tarni. Ibu Tarni sik. Oh iki garwane Piyai Ngadiraja. Iya. Sapa? Asline ya Muntilan kene. Iya. Penjane Ibu Win. Winarno. Oh. Nggih. Kok saniki ra dijak ya? Kangen ya. Iya dong. Kangen wonge apa kangen dite? Ya loro-lorone. Oh lah nggih. Ayo karang yo apa jenenge? Lah yo kono larang kok. Aku tadi pikir-pikir. Pidalem saking pundi, Bu? Mlebak nggih? Nggih ta? Nglipar. Oh, nggih ngeliparipun nglebak. Nggih. Ya, matur nuwun. Ya, iki ngaturke tetembangan, Nduk. Ya, sindan-sindan iki digunakake bakate suarane. Iya. Penjane Mbak Niken kuwi mbiyen taun nate nderek Indonesian Idol 2001. Monggo 2001 Mbak Niken urung lahir ki. Kuwi 2007 kok lahire barakanku kok. Wis ndek anak loro ya men. Iya.
ngaturke tetembangan. Sapa sike? Lane Mbak Anggi, ayo Mbak, jumeneng Mbak. Katon lembeane merak kesimber. Ayo Mbak. Ledang, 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 adang, nyampe barang, asa sondir jende amore, rek kopi nata, semangka waktu wilis. Ora sagrogi karo sing gender. Katon lembeane merak kesimber ledang, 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 adang, nyampe barang, asa sondir jinde amore, kopi nata, semangka waktu Sugeng dalu Mbak Anggi. Sugeng dalu. Insi, kabaripun sehat Mbak? Sehat, alhamdulillah. Nek arep mbeksa ki mbeksa wae to ora usah grogi karo sing gender. Mboten kok. Kowe leng gender, madhep ngalor wae lho. Kudune ning gendar ki madhep rono. Iya. Wow. Wong wedok kok guyu cekakan. Mongko untune dibetheki ya to dadi konangan nek asline Betari Durga. Ayo. Iya. Wih. Nggih. Nggih, wonten dawuh. Ngaturna kula nuwun Mbak ngersane para warga ing semimpen. Kuwi lho wah jan kuwi ditenggani penjane ibuke lho kuwi adem-adem adoh-adoh kuwi daleme. Iya. Nggih, sugeng dalu kula nuwun kagem sedaya warga Sumimpen. Semimpen. Nggih. Asrep nggih, Bu. Mboten, pun biasa, Mbak. Enten mriki pun biasa. Adem e. Ning aku sumuk banget ya iki. Heeh to? Aku kode kuwi. Ora aku ki tenanan. Tenanan kode, ngono ta ya? Kayak wong le teko telat kok upyak wae to. Lah iya. Kayak le nabu. Nganu wis mampir ke mau. Cetha mampir. Nang nggon tebu-tebu kae mau. Kayak le nabu semangat banget ya ketoke. Mongko mbuh urung karuan nampa amplop apa ora. Nek biasane rak nampa. Nampa ning nek bengi iki mbah arep tak bagi apa ora sakarepku kok. Soale telat. Telat. Dicowok mawon. Nggih, Mbak. Tembang kremenane sampean mangaturke kagem warga masyarakat Semimpen. Ya. Iki gandeng ora ana pamundutan ya, Mak. Ora ana, makane aku dhewe sing njaluk supayane nyanyi warga Semimpen ngaten nggih. Nggih. Napa nggih? Mbah, ya karepmu. Tembang kangen mawon. Tembang kangen. Nggih. Oh iya ding piyai kene kok ya dadi wis kangen karo piyai kene dadi wis domisili kene dadi kangen karo Gunung Kidul. Lah iya sok kangen-kangen ngono ki lho. Iya. Ketok-ketoken wae. Ketok-ketokno ya ketok tenan kok. Kowe nek arep main game mending meduna wae lho ngedangi shootinganmu. Dadi dalange ora ketok e. Nyo golek areng nyo tak neyang lho, golek areng sumeten nggonen gegeni ya. Mangga Mbak tembange. Ya, tembang kangen dilanggamke sithik ya, Mak. Ayo kanca-kanca, ayo ngapa? Wah. Oh saking kula to. Nggih, pun ditintringi kalian Kang Mas lho, Pringga. Masa nggih dereng peka. Lah piye kowe? Ning nong.
galak ya soal niku ki. Sinten sing kentir? Nggih. Oh galak to. Maine galak to niku, maine kasar to niku. Ya aja dibabarke neng kene, engko wae nek neng transit kok ya. Pun, dindinganipun. Sopo? Dindinganipun, Mas. Iya. Sake cah. Wayah wengi udan krimis ra wes banyu kang tometes dadi saksi kanggo nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwajroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kang tak ampun agawe marang dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyung rindu wengi. Yo. Yo, Nduk. La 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 la. Tombo kangen iki Nandang boyo. Nggih, sampun matur. Kowe ngopo kowe? Kowe arep eksis apa piye kowe? Wah, njipokke tisu. Iya, Mang. Matur nuwun Mbak Anggi. Wah, jan piyai kok le nyanyi apa-apa demes. Iya. Tur nyandangan apa-apa sarwa pantes. Kamangka kebayak gegeden ning tetep pantes nek sing nganggo Mbak Anggi. Iya. Merga koyoke Mbak Anggi iki laire sungsang. Sungsang tegese. Kalung usus. Oh iya. Usus besar ning.
Ngawur. Kalau usus kok usus besar. Nggih, matur nuwun ya. Iki kanca-kanca iki do sumuk men. Iki jen tak pancing jen kudu guyu kok bengi iki men ora kademen kok ya Nduk. Iya. Wong nek guyu kuwi metu kringete. Iya. Ketawa pangkal sehat. Iya. Kuwi sinden-sinden nek gur turu mula ya do kademen. Iya. Nek karo olahraga dadi wayangan iki sela-sela usaha madem ngene iki karo jumping jab apa push up apa kepiye ngono kuwi men keringete metu. Iya, Mbak. Ayo iki kok coba bedheken Apa? antara sinden karo wiyaga iki kok le mudhun nguyuh ping pira. Iya. Wis ora iso diitung. Engko peri mau nendi peri mau ben ngitungi sapa wae sing medhun tulis 2000. Iya, Mbak ya. Ayo Mbak Niken jumeneng, Mbak. Sepati. Mesti kudu eling sajroning urip. Tansah kudu eling kudu ngerti ngomong eling tembe murine kabeh bisa mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja. Iki ya piyai wasis. Iya. Imbian le lahir ya sungsang. Oh, iya, Kalungan Mbak. apa? Kalung dadung. Kalung arit. Kalungan celurit. Iya. Sugeng dalu Mbak Yu. Nggih, sugeng dalu. Kula wau sampun pitepangan. Sampun, nggih. Bilih asma panjenengan menika kenipun Mbak Niken Asia. Nggih, leres. Nggih Mbak Niken Asia. Nganggo SSN ora? Mboten. Oh mboten. Mboten. Ya nganggo to Mbak Yo, nek ora nganggo uripmu mung isine mung masalah terus no. Lah kok SSN niku napa? SSN kuwi sabar sareh nerima ngono. Oh. Rono-rono kudu dienggo. Nggih. Kayak sing demung sing tekane telat kayak ndolopi aku ben dibagi amplop kae karepe. Iya, Mbak. Caper kok dhek, caper. Karepe terus masuk iki terus bayangane terus tak uncali rokok. Iya. Hidup adalah. Iya. Wonten dawuh. Nggih, donga sithik, Mbak. Oh, Kanggo nggih. peresmian Masjid Al Hidayah terus Musola Al Royan kelawan Musola Al Ikhlas Nduk. Oh, menika sing diresmekne 3. 3. Kok mboten wayangan dhewe-dhewe? Nek dipun resmekaken dereng. Oh, dereng. Kok mboten wayangan dhewe-dhewe, Pak, niki, Pak? Sesuk ya wayangan dhewe, Mbak. Nggih. Wayangan tanpa dalang, tanpa gamelan, tanpa wiyaga, tanpa sistem, tanpa wayang, tanpa kelir nyetel YouTube. Iya. Mulai jam. Dongane, Mbak, supaya Nggih. bermanfaat. Mugi-mugi masjid kalian musola ingkang pun bangun menika bermanfaat kagem khususipun warga masyarakat wonten ing mriki. Nggih. Wonten pundi menika simpenan. Simpenan kurang ajar. Napa? Simpenan kira kowe kuwi. Napa, Pak? Sumimpen nggih, sumimpen. Semimpen. Nggih. Sumimpen nggih, semimpen Magelang. Ten. Sumimpen sanes simpenan. Ngawur ora. Ngawur. Mbok yo ngarani awakmu dhewe saurunge ngarani liyane kok. Iya, meng guyon, Mbak, guyon. Nggih. Mbangane engko mudan-mudun. Iki limbukane rada tak dawake, mula sing do kepoyo ora enek kesempatan nggo medun. Mutiar. Iya.
Mungkin nek koproh pripun iki? Kowe ngedep botol to kowe doan. Iya to. Mboten iso nek sinden diadahi botol niku mboten saged. Ana nak menawa lho, Mbak, ana menawa lho. Wonten dawuh. Nyuwun lagunipun Baskom kersa Mbak niki nyuwun lagunipun langgam tak enteni belok barang. Iya. Mawi bawa ingkang nyekar penjahipun Mbak Garwa ingkang Demung. Wong nggih pun Mbak Yoga. Ya, Luput, awas. Iya, Mak, ya tak wakili kok, tak wakili. Biasanya ngancem ngono kok. Kula wau gi wonten pesenan lagu saking Pak Mariono. Nggih, sekedap niki dereng rampung. Oh, dereng. Aja lanyo-lanyo sira iku. Saking kula Pak Lurah Sucipto. iya, Engko diaturake ya, Mbak ya. iya. Titipane napa, Mbak? Lagunipun Kembang Rawe. Nggih, saking penyanyiipun Pak Pak Mariono. nggih. Mariono sinten? Pak Mariono Oh, Pak Mariono nggih, ingkang Nggih. kula wau manggi. Iya. pun dicepakni wau napa saweranipun sayuran sak bagor. Wah, nggih. Wonten kobis, wonten terong. Pak Mariono ki tanggap ing Sasmita. Panjenengan ki nek nang omah ki le masak dhewe, ayo to. Nggih. Dadi diparingi sayur-sayuran kuwi supayane sampean masak didumke tangga teparo. Ngono. Rese juang. Dipinangkani nggih Kembang Rawe Nggih, nggih. Kembang Rawe. Saking penjabun Pak Mariono. Iya. Ji. Wis ditindeng pelok barang ya. Nggih, monggo slendronipun 9, nggih. 9. Songo. Ya 9 ki 9. Songo abang. Wah iki wedok kok. Sampean ki seniman lho, Mbak. Kedah napa-napa iso kok. Iso, oh nggih. Terus nglakoni. Nggih, Kembang Rawe Saka apa, Mak? saking Bonang kajengipun ingkang Bonang mboten nganggur. Iya. Wong kae masuk kerja ya ming setengah hari kok. Monggo kanca-kanca, Kembang Rawe kaya ngapa? Jelah. Caritane wong seneng tunggal sepele wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas ya mas aku tresno kowe caritane wong seneng kancane dhewe wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas ya mas aku tresno kowe kembang kenongo atiku digawe lara kembang melati agawe laraning ati kembang kecubung atiku digawe bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar kula wong tresno ora kena mbok sembrono ora becik tumrape para wanita kembange rawe iku taribasane tinimbang rame luwe becik
tak tinggalke. Iya. Wong seneng tunggal sepalik wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwi saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas ya mas aku tresno kowe caritane wong seneng kancane dhewe wiwit aku jejer saben dinane saya suwi saben jejer nyekel tangane Banjur ngomong klik. mas aku terus hatiku digawe loro kembang mati agawe laraning hati kadang kecobang hatiku digawe bingung kembange mawar tresnaku wis kadung bulan wong tresno ora kena sembrono Ora pesik. Becik kanggone ora wani Kembange rawe. Kembange rawe iku hari biasane ini bang rame Matur sembah Matur suwun. Nggih sami-sami Mbak Niken. Wis sinampurna mengko mung kari nampa apa sayur-sayurane sawerane Nduk. Iya mak ya. Ora apa-apa, pancen nek nyawer kuwi pancen ora kudu tidak harus berupa uang. Ya. Mergo biasane piyai sing maringi cehna tresna wujud arta utawa dhuwit ki ben sakarepe arep dienggo tumbas sapa karo sing disawer. Iya mak ya. Ning nek penjane Pak Maryono kuwi ngerti sartane pirsa tanggap sasmita karo penjane Mbak Niken. Ya. Alamun penjenane kuwi independent woman, Nduk. Oh iya. Independent woman ki. Masak dhewe, Heeh. mangkat kerja dhewe. Mulih dhewe. Dhewe. Iya mak ya. Sayure Mbak Niken di asta to mikir to. Sayure sing sing ngajeng diparingke kalian Pak Maryono apa sayure? Wau wonten kobis, Nggih. wonten terong nggih Pak nggih terong. Waduh, terong bahaya. Wonten pare, wonten timun. Waduh. Mbok kobis mawon, Pak. Nggih komplit nggih Pak nggih. Nggih. Terongnya dimasak lho. Nggih. Terongnya dimasak lho. Engko tak dum-dum. Nggih, matur nuwun. Ya. Sik to. Mbak Niken wis ngaturke dawuh. Ya. Nyendikani dawuhe Pak Maryono. Ya. Ki sisih tengene panjenengane Mbak Yoga. Oh iya. Tak dhisikke wae wong iki pamundhutane wis tak tampa. Iya. Duwite ya wis tekan kene. Iya mak ya. Mula Mbak Yoga sikik ya mak ya. Ya. Mbak Yoga. Sepoti mak.
mbok yo Messi. Hop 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 hop. Awe iki aku wong aku ya mung sembranan kok. Wong sing bener mbok yo mesem kok mbok yo Messi kok ya ditampani karo sing ngendang. Iya. Jan sengaja tak plesetke iki wong cakepane mbok yo Messi kok ya ditampani karo kutuwa dadi pengendange iki nek ngono ya jan ora dong titi laras. Mbok yo mesem. Mangga Mbak, jumeneng Mbak. Nadyan aku uga tasih laeng janji mesemo tansah tak enteni yo bareng aku diluhuri kagunan watone umemen mesti kasembat. Ngaturken sugeng dalu, Mbak. Nggih, wilujeng dalu ki. Pripun, Mbok yo njenengan ki nek karo banget lah. Mboten niku lak nganoni jenengan wau. Nek kula lak apian. Sae, Nggih. nek nang ngarep. Ning mburi ya apik. Oh nggih syukur alhamdulillah. Maksudnya gandeng panjenengan wonten mriki-mriki ingkang sarimbit menika panjenengan. Nggih. Sing mangkat wayangan iki sing sekalian kalian garwa menika sepisan panjenengan kalian Pak Moko. Menika kados kajengipun dados patuladan rencang-rencang menika lho. Kanca-kanca ki enek sing angger mangkat mayang ketok sumringah kayak begitu medun napa dum-duman amplop kayak iki terus nyureng. Nah, iki ngapa to? Nampa det kok malah merenguti ngapa? Yuh, mulih ketemu bojoku neh. Lah nggih sami nek liyane lak dugi nganu griya. Lah nek Mas Moko lak malah teng mriki. Langsung kula tampi. Lah maksudnya ngaten lho, Mbak. Harmonise antarane jenengan berkeluarga kalian pripun Pak Moko ki ben dienggo contoh sing anak arep mulih sedih kuwi mau. Sapa ta wonge, Mak? Wis rasa tak omong ke perangane sing telat kuwi mau. Iya. Kathah niku mau. Sak rombongan. Iya. Sak rombongan ki wong wedi bojo kabeh ya. Nggih. Leres niku. Telat kabeh ya ta kuwi mau kuwi dadi telat ki mergo padu sikik karo bojone kuwi mau. Walah ngoten. Mula panjenengan menika kula suwuni supados saged memberi suri tauladan yang baik terhadap kanca-kanca. Aku nang kene iki derajatku pendemung penyaron tekan ngomah ming dadi kedibal. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iya. Golek menep ki ya angel kok nduk pancene. Iya, Mak, iya. Ngaturke tembange pelok barang, Mbak. Iya. Mau dawuh saka panjenengan. Sanese niku mawon nggih. Heh? Kula dereng saged. Pak, isik nyuwun wong sinten nggih? Pak Lurah, Pak Lurah. Duh, Pak Lurah, sanese nggih, Pak. Pripun Pak Moko pendapat panjenengan? Daripada engko tabuhe tekan kene. Monggo iki maju festival to, Mbak. Pripun? Koalisine panjenengan menika apa ya carane iki kuncine iki tak enteni langgame iki, ngono lho. Dadi jurine iki Pak Moko kuwi nek sampean anu engko ora diluluske. Engko tekan ngomah ora dinaik, ora didumi. Amplope sampean dijaluk karo Pak Moko. Ora tau ngemek jare. Ora tau ngemek. Ya saiki tak paringi kalodangan ngono wae. Iya.
Sanes mawon nggih. Sanes e. Nggih. Nggih, monggo napa? Sampeyan mau nyepake apa? Ya muga-muga ora dadi cowaning penggalih penyanyi Pak Lurah Sucipto. Ngapunten nggih, Iya. Pak. Nggih, Pak Lurah. Nek ngersake hartane dipun kunduraken nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Nggih. Mboten napa-napa ikhlas. Nggih. Iya, Mbak. Liyane ta, Mbak iki tembange Nggih. apa? Sak kersane jenengan. Ning diusapi sik to luwe iki. Ming perkara ora iso nembange kok dleweran iki wono. Kademen aku ki, Mas. Sentrep lho wisan. Ora apa-apa. Wah ngece. Angka 11 ayo to. Kantos podang kuning mawon nggih. Wah, nggih nggih. Nggih. Siap podang kuning. Nganggo bawa, Mak. Iya. Mau telung tembang rong tembang urung nganggo bawa. Telung tembang iya. Saiki nganggo bawa. Iya, Mak, ya. Nah, kuwi karo kuwi bakal dadi tanggamu kuwi. Mbok menawa isih ana alur sedulur penere apa kono di sok iki gek men dialurke ngono lho dadi. Dadi nek iso ki sok ki ansor laras ki sak keluarga. Iya. Wah, apa? Mangga. Monggo, Mas. Loh, jenengan sing bawa kok. Gender sing gender Mas Ayu. Oh, tendringane. Nggih. Mangga Dik Ayu. Campur. Ki longgi. Ayo ta. Ayo Mas Ayu. Sing rajin. Nadyan wujud temong peksi. Nggih. Nadyan wujude mung peksi. Ki curhat apa kepiye ceritane? Agawe talineng brangta halus. halus manis tur merak ati Awas suwe. Wasumengket kula Goleki si podang. goleki si podang cenar. Kayak sing nyaron kae ngapa to, Kak? Ora apa-apa wis ben ditutuk-tutuke. Wong kae kok nek mulih kae ya ora wurunga ya ming sedih kae kok. Wis ben dadi tekan kene men seneng atine. Iba bunga tiku Ya men tau iso madem kok. Lah nek ora diimbangi ngono kuwi ya ta. Iya. Nyandeng bisa ya, Mbak. nyanding bisa dadi Sabar. tombo Sajake kok karo sing kakung koyoke nang omah dikarantina, Nduk. Iya. Ya ora apa-apa, geblegong sithik ki ora apa-apa wong kowe mau Aduh yo. Mas. Kowe mau ngombangi apa mau ladrang pelok ya
Kleru. Oh, ngono. Peloke diatoni sih malah do re mi fa sol la si do. Ora wani. Kuwi wanine udut nek sing mayang penjahipun Al Mukarram Sulis Priyanto. Iya. Oh, soal aku ora melu ya. Wingi kan aku ora melu. Ora, Mbak, sing pas Udut, neng kelor. oh. Sing pas neng kelor kae, sing pas neng kelor sing aku ngendang teng Gedabik kae lho. Kae kan jenengan melu to kae. Nggih. Terus sewengi wani udut kae jenengan ya ngerti dhewe. Ora tuh Mbak cucukan. Amplope tak ndeke lho engko. Iki efisiensi kaya ngene aku ki wani lho, korupsi aku wani lho. Nilep bayarane aku. Aja bahas duit to, Mak, iki lah sing lahir batin kok ora. Lho, le ngetes ke lahir batine kanca-kanca ki ya pancen nganggo duit. Oh iya. Dadi kanca-kanca ki kalau mangsane kae ya sing nyaron nek angger wayah Bali sedih kuwi. Iya. Mara ning nggon aku ki rokok nggawa rokok mereke Batako ki aku kuwi. Iya. Dek mbok aku diparingi rokok to, Dik, aku meng ngerokok kaya ngene. Oh, tabako to? Tak kira nek Batako Tabako mongko sing filter rambune kaya nek ning Ciketing Udik ae iso dira karo-karo. Iya. Monggo, Mbak. Esok Awane ngomah wis ora agasan keluyuran anggoleki sing tak sayang padang mubeng pitaranganku galeki ora krasa esok nanti bengi man yen nganti beryokang nyawang tak kleyang tak sawang mencok nepang dan jangan tak endek sekon sarbi ngoce dheweke ngale bensokan tak suwun mbak aja ngecek padang kuning agawe pikirku komeng seleret tireng tak sawah katon manise ibu bunga yen kelakon dadi tuwek ora bakal tengah liya kanyawang yen si podang ambutut hati kepranan marah mendek ambeku tanso yang terang asranani sana pikat kulute beko iya
iya pikirku kok enetireng tak sawang katon manise bunga yen lakon dadi duwe kepranan karamanda atiku saya rasane sampun matur nuwun Mbak Yoga. Ya. Kuwi nang omah ki duwe usaha. Apa? Dadi ora semelang kentekan dit. Iya. Mula nek umpama wayangan ora tak bayar ngono ora apa-apa. Lambemu ya dihargai kok ya ora. Iya, ming guyon. Usahane pitik sing iso ngendhok kae. Pitik petelur. Nek kalau mangsane pitik entek urung setor meneh ya tindoki dhewe. Didol-dol dhewe ayo. Iya, Mak ya. Ngawur ora. Penjane Mbak Yanti tak aturi maju ana ing pabaratan. Wih, iya iya. Awake pawakan lenang je kuwi. Iya. Mbak Yanti, sepote apa, Mak? Sepote apa jenenge kuwi? Sepote tunjung bang terate. Halo Mbak. Ya Mas. Ya Mas. Ujung sari balangan daning kalapa rama. Wa pawira mati yang urung kepi yo pawi. Nggih. Ayo Ti. Sugeng dalu Pinje sugeng dalu. Pripun kademen? kademen Jebul kula jenengan ki ya isih iso ngrasake kademen. Wih. Nggih, nggih. Nggih. Ora sases-sases to, sing profesional. Arep kademen aja ketok nek adem. Mboten. Tunjukkan bahwa panjenengan menika adalah seorang wanita yang tangguh, ibu yang kuat. Ya. Oke. Iya. Ora ana apa-apa kok. Iya. Nembang, Mbak, ngaturke tetembangan. Oke. Supayane rada lejar penggalihe kanca-kanca iki ana sing mau keblasuk-blasuk barang ya. Iya. Keblasuk-blasuk ki nek donge nek keblasuke ming cerak ki terus le tekan kene cepet. Iya. Keblasuk le tekan kene suwe. Berarti iki nemu mutiara ning dalan. Iya, Mak ya. Wis dinteni wae sesuk ora enek bocah takon bapa. Ayo. Lambemu ora. Nembang Mbak Yanti. Niki tangga-tangga kula do nonton bareng ten griya. Disapa Mbak, disapa. Nggih, kagem tangga-tangga kula warga Panggang. Nggih. Enten sinten mawon? Lah kaya ono sak melu tekan kene. Oh sing ae sing penggare jenenge. Nika. Lah nika nyuwun ninggal katresnan. Oh ninggal katresnan. Nggih. Tak kira nek sampean arep maca deklamasi ya apa. Iya. Iya, Mak.
ninggal katresnan mah. Iya, sing rada sigrak iramane, Nduk. Ya. Nggih, nen ra kademen. Ya, dipasrahke kanca-kanca. Sampeyan len joget ya sing etel wae ora usah wedi. Iki adem ki nek Kula nek anu ya. adem ki nek tempat deni ya saya adem, saya Ngampet krasa niki. adem. Ngampet to. Nggih. Ya, enteni engko nek bar nembang aja ngono. Iya. Ayo, iramane sing rada sigrak dipasrahke kanca-kanca. Apa ki jenenge Ansor Laras. Iya ta? sing iring para mantri
matur sembah nuwun. Ana nawala pamundutan, Nduk. Iya, saka sapa, Mak? Saka panjenenganipun Pak Paing. Oh iya. Nyuwun lagu Sambung Wanci Dalu dipun bawani panjenenganipun Mas Dalang. Waduh. Ameng aku ya kon bawa. Ya apal ora iki kok kira-kira. Iya, Mak, ya. Njaluk pambiyantune panjenengane Mbak Via sing daleme saka Pathuk Putat kuwi mau. Putat. Putat apa putat? Iya, Mak, ya. Disepoti, Mak. Seperti apa mau? Oh ya, putrak dan sakit kepala tong putrak datang kapan saja putrak ada obatnya nonton kita semua putrak dan sakit kepala putrak datang kapan saja putrak ada obatnya nonton. Via Alvia, tidak cemek, tidak lengket. Meredakan sakit kepala, kleru kok ya. Kleru slogane iki piye to? Meredakan sakit kepala. Oh. Iya. Ora apa-apa aku tok seneni ora apa-apa. Iya, Mak, ya. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu. Oh iya. Serada mbreneneng sajake. Rada kelegan atine. Iya, Mak, ya. Ayo. Ayo piye? Tembange Sambung Wanci Dalu, Mbak. Nggih. Kok menggih tok ki ana atur apa kowe iki kok omong. Lah jare tembange Sambung Wanci Dalu, aku Lah yo iya. nggih ngono. Lah pira-pira le wangsulan iki? Oh nggih, dipun sentikani kok. Oh nggih, dipun sentikani. Monggo. Ora tak arahke kok ora. Iya. Ning mesake Mbak Via iki piye? Gambyak tok salahke mbok paido. Begitu wonge judes kaya ngono ya tok sida mbok anggap luput. Ya men kok. Jane iki kon kepiye to aku ki? Kon salto kuwi pesene kanca-kanca. Tembange Sambung Wanci Dalu, Mbak, dibawani. Iya. Bawane mau dawuh iki sing dijaluki aku kon bawa ya. Ana catetane ora? Iya. Nyuwun catetane, Mbak. Sing bawani jenengan ngoten to? Oh ya, Mas. Mboten apa-apa no. Monggo aku nek bawa ki terus ana konten kreator motong videone terus diupload ning TikTok. Amit nuwun sewu. Lah nek lak marai viral to. Dalam? Marai viral to. Wah, anjing mboten apa-apa. Siror sanadyanto tangkep bumi. Sing bener to. Iki lagu arek nyanyi iki wis dengan senang hati lho. Nggih ya semelah. Sanadyanto tangkep bumi langit prasetyanku tan ginggang rekmo ya baleni iki pemanasan kok ya wis do dipaido. Ya, pemanasan ki mau. Ya. Prasetyanku tan ginggang rekmo. Ayo, cengkok iki cengkok. Anyar cengkoke. Sesuk tak gue tok. Entuk nggonen. Iya. Iki tulisane ora cetha ya. Lan Mas Kanjeng lan Mas kang gemasake. Terus piye? Wis kowe wae aku kesel akunya. Iya. Yakti pengen tak
Mbak, baleni Mbak, saka ngarep Mbak. Weh. Leng guyu rada apik sithik iso ora ta jane iki. Iki jenenge original. Original lho. Aku siap, aku siap. Lah wong original kok digeguyu ta? Baleni saka ngarep. Iki ndek hak cipta lho iki. Iya ya. Guyuku ki yoan. Iya. Ya arep kaya SpongeBob kae ora apa-apa. Iki baleni saka ngendi, Mas? Saka ngarep. Ngarep dhewe. Ayo ben. Lah kelemu bawa main tuwe apa? Cerewet. Aku kemang ya aku. Yo, Mbak. Yo. Yo. Sanadyan to tangkep bumi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Prasetyanku Bismillahirrahmanirrahim. ngopo to? Aku ndredeg ya aku. Tan kinggeng sa Hampir. ritmo lani mas kang gemesake Sampe nek leh nembang nganggo apa jenenge nganggo maca ngono kuwi iki kudune lan nimas kang Oh, iya, iya. gemesake. Aku dadi maca pat koyoan kok ya. yo sorry Umpamane ngono lho. nggih ngenjang dibaleni meneh Lho, nek lumrahe sesuk aja dibaleni meneh. ora maksudnya dibenarke Wah, nggih. yakti pengen tak Ambung, Tembung. Nana. Nah, kene iki kepiye iki? Lah yo piye kuwi? Ning kakungmu tan lila mesti Gundul pacul-cul kembelengan. nyonggi Nyongge. kol ngopo to kowe iki mau ora gelem bawa saiki aku bawa paido terus Aku siap. SpongeBob, aku tidak bisa mendengarmu. Ayo. kandeking pang graita angel nggonku Urung, Mak. Urung to? Urung. yen rina banget ngleng ngena ganti ya. Alhamdulillah.
putri Ya Allah. Udu pernah itu. Karyawa sata Wah, dadi nganggo jaket kok ya. Ah iya. Iya. Nek le ngendang ora iso padha kaya kancane sesuk le ngendang ning kamar mandi wae ya. aja ngendangi apa Iya, Dadi le nganggo jaket kuwi dadi iya. Kena tulak sare. enggak, Mbak. Sing sing gedhe paparamu kang mas papucenku sejanto hatiku sambung bumong cintalu rupita saremo Kang Mas Kang Merat nitisake murih lestarine pirantine ana ingkang nyaruwe yamong ati tete aku mau mbayangke remu ing atiku iki yen pacar ngelingi bocah telu iki pemotenan sita hati yo dinekke, Mbak. Ya. Mendah boyo yen pasite urip lan datika meski dadi mulia terus lahir putri Sulestya terus bisa yono kang wis rono Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Wis setengah siji, Nduk. Iya. Adum gawe, adum wektu. Iya. Lakone diteruske, lakone ditutuke, engko disambung nek gara-gara gojekane. Ya Mak, ya ayo tak dherekake. Tan samar pamoring sukma sinukma ya winaya ing asabisining penteleng ing kalbu pambukaning warana talen saking liya playaping aluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati ong
ketan kawusa ingkang manjing wonten ing gumil sanggan sangarup. Kena gandaka cap ingkang mapan wonten ing alun-alun negaring Indraprastha.